Kacarita tindaknya Raden Angkawijaya dumunung padaning wana aran wana Pramanakati eling-eling alas kliwat wingit angker nampung jalma manungsa pinilih ingkang gawani lasak madaning wana alas Pramanakati. Kacarita rikala semanten kasiliring samirana saking Garumbul mijil Gandharwa nanging begawan aran begawan gembung tanpa sirah sikro mapak lampah iku Raden Angkawijaya. Pandita Wakarya wangsit pindha kumbaga kajaping tawang susuh angin gendhingane kalawan kali ingkang ora dalah urung senggon pun lasak madyaning alas kok ana satriya bagus coba tak takonane satriya. Yen kowe iki satriya bagus apa tak aku ngerti sapa kekasihmu lah kok mapan ana madyaning wana kliwat urit angker ayo enggal ngaku. Semono uga aku genti takon kowe kuwi yaksa nanging begawan jute ayo yen kowe begawan sapa kang dadi aran wala dalah takoni malah genti takon jamak lumrah wong takon dinaokon babu aku begawan gembung tanpa sirah kowe begawan gembung tanpa sirah dasar Prajata ayo kowe ngaku kowe iki sapa papan ana madyaning wana Pramanakati alas kliwat urit angker ayo yen kowe takon karo aku ya aku iki satriya Tanjungan Pekasih Raden Abimanyu Angkawijaya wala dalah Saja muntah pindha kinetap nitra kocak ngundaran dir Idemangala cakra wala dalah kowe Angkawijaya aku Angkawijaya wah kebeneran den ayo manuta tak boyong tak pondhong tak jauhke kaliyan putriku Dewi Nilawati putriku kuwi ayu sulista ing warna ayo ora kena aku mundi dawuh pangandikane Kanjeng Rama kudu kupadi kundure yang Bathari Sri wala dalah ora gelem balut ora wae rudha peksa tak lakon kali-kali.
Gawan ojo mingkuwi angka wijaya durung teking lali sayu kelakon tak lepasi jemparing mangsa borong tak tonton gale ati kalenggane iki kuwe mati saka tangane angka wijaya ayo ayo belano ora sumbut karo le sumbar nalika isih kesagayo aku kari canda ayo canda kuno kawan Chandra waspada nondurmu tak boyo tak buyung yen nganti bak oke ndoromu telur layangan kulit iso ngendi biar so
kang kabiyarsa kejoke wong nutu ing karang padesan rerantaman wiramaning ruwat-ruweting kalbu kang kumiring wang rawi lingsir peksi citrakara linggar saking kekayonku kleper-kleper jroning padesan angon angon silire angin umyuting tias jero sumberna jagat diwrara anakku Nilowati anakku Nilowati jagat ndara Kanjeng Rama kados pundi Kanjeng Rama anggenipun ngupadi satriya kengaran Raden Angka Wijaya Rama saged kasembadan menapa mboten ingkang putra menika saged dhaup klayan Kang Mas Angka Wijaya Rama. Oh, la iki waspadakno. Aku wis bisa mboyong satriya kang aran Raden Angka Wijaya. Satriyane iki apa dudu merga tak tutupi pasuryane muga mundhak ngerti kowe banjur mlayu merga tak culik cara saiki. Tobat Kanjeng Rama. Ampun kados mekaten Kanjeng Rama. Wah ya wis ben wong tuwa ki ya amung sak nyandake kok ya. Injih. Terus apa? Kok ana ning alas kok ana magreng iki mes apa ya? Monggo ning alas kok lampune wewah kelap-kelip pasar malam. Mono joglo kok magreng iki wae sapa ya? Ha ya mbok coba didodhok ae coba dodhoke. Ana wonge ora coba. Lah nuwun. Ora ana iki. Terus coba dipriksa neh ya. Ora nuwun. Nek kok aku krungu wong grendengan ya Kang. Ah ya kuwi lho sing marai penasaran. Lah nuwun. Lah nuwun. Wo lah jebul neng kene. Ndara ten mriki to? Iya aku neng kene. Aku ora bisa weruh apa-apa. Merga ditutupi astane Sang Begawan. Wah, kangge lah Kang Garing saya meneh. Angger kira-kira jabrane cocok lali kancane ngetapuk. Kula nuwun. Wo lah ukur todo bae ten mriki to Ndara. Iya Petro aku ning kene. Ya nggih. Aku arep didhauke karo putrane Sang Begawan. Nilowati coba nolong Garing Klandara. Waspadakno putrine ayu apa ora. Nggih cobi kula tak nyerak niki wah jan. Coba. Sing niki to? Iya coba. Kowe oh lah jan. Lah ayu moblong-moblong niku. Apa iya nggih? Apa putrane ayu? Wah ayu jan yakin wah jan modot kabeh. Apa iya nggih? Sapa Nilowati? Cinten Nilowati. Arep kula Kumalasari. Nilowati to? Iya, lah kula kinten Kumalasari kok ya. Nah niku to cetha
ampuh. Nek putrane to wo lelek niki. Untune mung sak petel-petel, mripate sak bunang-bunang. Putrane elek. Wis sing tenan nggih elek estu. Wo kuwi aja maida jagara ya sawangen jagat Dewa Bathara. Sang Begawan, apa Wijaya? Kanyata putramu pancen ayu. Ayo putraku ki Sulistya ing warna. Iya. Kowe Nilawati. Injih, kula Nilawati. Panjenengan menika sinten? Aku Angga Wijaya. Apa kowe gelem tak pandha wong ayu? Injih, kula purun. Yen ngono Sang Begawan, aku ya mung manut. Kae ngapa ya kae ya kae ya? Wah, jebul ki nek Nalendra wong Satria iki grup butuhe kok ya wis mbong iso bodho kowe Angka Wijaya tak dawuh kae putra Gumilawat. Ini jamak-jamak. Padake aku ki apa? Ora. Ayo, kowe ki wong lanang kudu jaga kasusane wong wadon ora kok dierek kaya pitik. Oh, padake apa? Aduh, cilaka Tru. Piye arek tepung wong wadon kok diwanes sak prosane wah janjilok. Ayo. Ndo kaya truwel kok arek main-main padake aku ngene-ngene wae. Atik moro-moro kok diarek arek ngene-ngene. Padake aku ngene-ngene wae. Wong kok aku ki tuwake aku wis sugih. Omahku akeh. Sawahku jembar, sapiku pirang-pirang ora kok kemeng kowe. Oh. Kaya truwel arek main-main. Oh, padake ngene-ngene wae. Main-main lho. Waduh. Ora oleh jodoh ning malah oleh dikempoki iki. Lah ya pandamu Kang Gareng. Weh, lah iki to, Pak. Gawa kanca, Pak, jan lewuh nganti le sembada ngisor dhuwur padha. Wah, jan cocok iki. Ha iya, wah, jan. Iki, nggih Mas. Waduh, otuk le ngebas. Nggih wonten niki santen kula. Pripun? Kowe tak takoni rasah kakean cara, rasah kakean aksi. Duwe bojo urung? Dereng. Kula tesih bujangan. Tesih bujang, isih prawan kinyis gris. Mbok supah aku isih prawan Mas. Oh, isih prawan. Iya. Kira-kira nek aku pengen mundhut kowe dadi bojoku, gelem apa ora? Gelem. Wah. Ate lek penak emen. Wong ditakoni kok gelem wah jan. Kowe gelem tak pek bojo. Urun. Nanging kudu tanggung jawab. Iya, ora oleh nek ora tanggung jawab iki. Nggih wah jan. Kula purun dipek bojo. Ya syukur nek kula duwe pamundhut. Kowe duwe pamundhut apa? Pengen dikrukup. Di apa? Dikrukup. Dikrukup kowe to nggo terpal apa piye? Niku sik lam-lam kirang bajuwatan. Wah, dikungrum ora dikrukup. Kok dikrukup sing marahi sapa? Pengen tak ngungrum. Inggih, kajenge tau dingrum. Ya kene tak ngrum nyerak kene. Inggih, dodok. Cuk, kowe wong kok le dur jamak-jamak. Mendara nek tebon, tebluk ora temonjo. Ampun mekaten to niki nggih. Kula niki nggih tesih prawan. Mboten kok dimodip-modip niku mboten. Pengen tak ngungrum purun. Ning aku nek wis dadi bojomu, kowe kudu manut karo aku. Nggih kula manut sing baken dingrum. Wah kesuwen. Akan perceka. Bagong jan trembelane iki. Kene iki nganti le
jaluk kepiye men kono iso gelem kok malah langsung saut kesuwen wajan. Jarakane kowe iki kesuwen kok telu. Kapagak. Waduh jan. Kapagak. Aku masuk angin truk jan meliang. Jan jebul jan temonjo. Wajan Bagong wis ora merantasi malah ngentek-enteki Gus ngatus-atus Ndara Plangka Wijaya. Petruk inggih kula Petruk lah kalenggan iki wis tak paringke Eyang Bathari Sri kumaraning rejeki kondur ana negara Kamarta amarga sejatine anakku Nilowati ki pangejawantahe Bathari Sri ngono ora ngoten to iya waduh kula niku jan seneng gayo. Lah iki besok yen nganti ana lelakon ana anakku sing nrimake cukup aku sing mungkasi karya kowe rasah meru cawe ta nggih yen katur kula nyuwun pamit nyuwun berkahipun gawan dipun Gusti sira. Kalengane iki aku mundi dawuh Kanjeng Rama aku kudu ngobati kayu jati wulung cahya kencana ya tak merpeki ana ngalas jati rongke mengko mesti bakal tinemu sing bakal tak goleki. Sangyang Toto Galono Galayatan Kono Waladala Adyari muka wah apa kakang wah muka wah wis pirang-pirang condro pirang-pirang taun aku karo kowe kok durung bisa keruwat mala sukertane wong karo kowe iki papan ngono ngalas jati ronggah paribasan urung tau nadah manungsa aku wis luwih ngelih asemane ugi kula niku nggih ngelih ora mung jenengan kok ngono awak dhewe iki padha ngelih nggih waduh lelakon kok kaya mengkene yen ngono aku karo kowe enggal memintos ing Bathara muga-muga bisa enggal ruwat sukertane awake dhewe adiarimu kok inggih kakang wah muga kacarita rikala semanten
wah muka ari muka yaksa sak prabota suta awit mangertos bilih wonten satriya ingkang lasak madaning ngalas jati rongkeh awit kenging gadaning perbawa gondo amrih arem sigra den prepek wah ayo diprepeki adiyana gondo kok abene koyo ngring pangira Jawa iki awi wis tetap jaga ayo tadek pancen kepara nyuwuh kalenggane kok ana satriya anjlok seka gegana mongko dodone wah kaya wesi waja kumebyar cahyane iso mabur kaya ibri-ibran nggih satriya kewani lasak madaning alas jati rongkeh sapa kekasih mujuke mati tanpa aran jagat dewa Bathara yen ketakon karo aku ala tanpa rupa aku satriya seka Pringgodani kekasihku Gatotkaca wah dalah kuwi Gatotkaca dasar Purnata Panggo lasak madaning alas jati rongkeh Darbe Sedyawa Sumedya Bupati ana ngendi papan dununge kayu jati wulung cahya kencana mula tak perpeki ana ngalas jati rongkeh wah dalah ayo rasa kakean wis malah kowe manut karo aku tak dadi panganku mergo aklana diwarimka wis pirang-pirang candra nadah manungsa jagat dewa Bathara bakal nggih citrakane Gatotkaca jacintek pikire Gatotkaca udah ludirane pegat nyawane babu kakan gagak monggo mongso Carita Ditya Kala Arimuka den puntir jangganipun dening Raden Gatotkaca ludira mleber jangganipun pugut tawi tatas eling-eling kula sepanten Sang Ditya Kala Arimuka boten yaksa arahan den langkai Ditya Kala wah muka walya tembang jadet tembah walya bujuk Gatotkaca woi
Ndara kula Gatotkaca. Iya Semar Badra. Wah, aku njaluk tulung, njaluk pambiyantu. Kalenggane iki aku mapak kredaning buta kembar. Wah, muka ari muka tak tibles tak untir. Sirna mergolayu nanging dilangkai. Yen ari muka mati dilangkai wah muka urip, yen wah muka mati dilangkai ari muka urip malih. Banjur kepiye aku wis bunuk nalarku Semar aku njaluk pambiyantu. Ndara mboten pirsa. Kula tak paring bebiyantu. Iya Semar aku nggih ngono. Nggih. Truk. Apa ora lha kowe iki ning nggonku to? Ha nggih lah omong tuku sinten jegereng ten buri kok tuku. Pripun? Golekno ripandan. Nggih napa? Mangkat. Nggih, jan leket jem. Kon golek ripandan nganti ling-ring-ring jan leket jem. Lah niki pun, yen pripun? Kae pitike sing muni greken go ripandan kae. Ampun guyon, mripatmu greken ripandan. Waduh. Nyun sewu lho, cepet. Nggih. Grek. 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 Sampun. Kurang jembar ya, nek ra jembar ra marem. Wah nggih. Grek. Grek. Pun larak padang golek pengaron. Waduh, pengaron mangkat. Nggih. Ana pengarone ora ya iki ya. Sekedap lha iki rada golek nyelempit. Jenenge nang tengah ngalas kon golek pengaron. Waduh malah kepidak kula. Malah midak kula. Lah hati-hati kok golek. Kon golek alat kok malah nrajangi barang-barang. Wah niki pengarone jan temonjo niki waduh. Wah iki. Nah. Niki pengaron. Kate kaya ban bekas. Niki niku pengaron. Yo jan arak-arak werna-werna. Kei empon. Waduh. Empon-empon jaman iki ning pasar. Dan aneh-aneh. Wah, besek-besekake niku pun. Empon-empon lan lat pring ulung. Waduh. Mindo gaweni ra musisan bae dipedhot-pedhot. Pun niku. Lah wis kabeh sampun. Lah saiki pengaruh niki tunggu ana. Buta loro kae sumbarana wah muka ari muka kenyumbari. Iya, mir nglangkai mengko bisa teking lalis ya. Buta loro wah muka ari muka. Wah landala kae sapa wong kok kaya blubuntung. Aja main to. Awakku iki kaya blubuntung nanging aku bisa gawe bluk cilikan tak kandhani. Ayo, yen nyata buta digdaya tanding Petruk kangkung bawa gagak kala wong iso. Woi. Carita rikala siwanten Ditya Kalawah Mukari Mukawit boten ngertos bilih sampun wonten pengaron ingkang dipun sukani empon miwah latring wulung eling-eling sampun paring Bathara den langkai badar wujud sejati dados kawah lan ari-arinipun Raden Gatotkaca. Ayo pan bagus.
Budrunillah kadang sampun jangkep syarat sarana iya wis pepak wis jangkep anggonku bisa bangun bali pura kencana wis pepak syarate nggih yen mekaten kula aturi kenen cipta mengsa semedi meminta si ing Bathara mugi saged tinggal dumadi bali pura kencana iya Semar kacarita rikala sewanten Raden Werkudara miwah denadhep para putra kadang Pandhawa miwah Punakawan catur awit sampun jangkep syarat sarana supados saged enggal dumadi bali pura kencana ngeneken cipta mengsa semedi mita Sri Bathara mugi saged enggal dumadi bali pura kencana eling-eling para Jawalta ngudareni panunipun Dyan Werkudara saged demping nitra sampun dumadi bali pura kencana. Andhik Bima kena suyaka Sutipta sawara-wara unggul kadanira pitung gedhi mret gumeter gedheng Bima nyaurku nagi kacarita para Pandhawa ingkang mapan wonten madyaning Balipura Kencana iling-iling ingkang wonten Jawi Nalendra nagari Kajang Grimbik Prabu Nila Taksaka Cipta Wirganing Druhun Dewana nukake elek aku lan mrimpake kalenggane iki Bathari Sri kang bakal tak dadekke bojoku malah didadekke bojone wong liya tak tuntut para pendho tak dekara kabang negara Kacaka Druhun
Kudara kuwi sapa? Wah. Prabu Nilotak Saka wah. Ayo ora nrimake Betari Sri Baya Kaka Wijana ras pinggir Pak jebul dadak. Amuk. Dalah anakku sing siji ra nrimake iki. Yen ngono jan kudu aku tegel karo anakku lanang Nilotak Saka Wahah. Ngono kawan Petruk. Lho. Ayo enggal tombakku jiwuken. Tombak Pencok Sari. Waduh nggih. Sujune jenengan niku melu ten Ngamarta. Dan napa tombak Pencok Sari nggih. Wis iki lah dadak ngadul-adul e. Mongko akeh pirang-pirang. Waduh, tombak wis. Sak nemune. Niki napa? Oh, ayo iki kok mung cilik. Ayo cilake digdaya mundur. Nggih. Kok slewengan kacarita kula sewanten begawan gembung tanpa sirah. Sidra ngasta tombak aran tombak Pencok Sari. Nggih Pencok San. Sigra den lepasaken tuwa mangganipun Prabu Nilotak Saka. Sedanipun Prabu Nilotak Saka salah gedaden dados ula lare angon becak wonten sambung rapetipun wayan rampung tani ing padesan. Amuk. Ayo amu aduh ayo amu sesembahanku diwaji Prabu Nilotak Saka gedhe Petru ayo amu kowe sapi gedhe kebugeleng enggih ayo aku ra trimo kowe sapa kok kaya tomblok aku Kyai Semar kowe Semar iya ayo gelem bali ora yen aku ora gelem bali wah aku duwe ngon-ngon sono karo kucing kasare asu kucingku Candramawa sonoku belang menyunjang ayo jerawan tak culke dadi waduh kok tak nyuwun pamit mawon waduh
Wah, lah dalah iki sapa meneh iki? Aku Semar Badranaya ki sapa wah? Tikus Jiro ayo. Kalih-kalih aku ra ambuk ngawan to. Aja sumbar kaduwara. Aku ngerti pengabesanmu. Apa pengabesanku? Aku duwe kentrongan. Ayo. Ere tak kentrongi mesti bingung dulungan. Wah, ora kanjel. Ameng kentrongane kok bingung coba tabun ya tak tabuh rungokno. Tabuh kanthi ora bingung dudundang Semar Badranaya. Tuk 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 masuk. Aduh, kula tobat Kyai Semar, kula tobat. Aduh, ya. Iki empuk-empuk apa iki mlak penyet iki. Ora sembrono ayo gelem bali ora agel bali tak kenthongi wae kula nyuwun tak bayar dikajang gripik. Hai Dawar Gundara, aja dianggap Kurawa kuwi kalah druhur. Ora sumingkir kang tak obrak. Bali Pura Kencana. Waduh. Hai Dawar Gundara. Opo Kakang Dursasana Bambu. Bali Pura Kencana bubarke ora dikir sampah. Druhur. Ya. Aduh. Gus Dara kula Werkudara. Lah, kandhing sampun paripurna monggo kula aturi mapan wonten madyaning Bali Pura Kencana ngesteni gandheng sampun kasembadan damel mulyakaken petilasanipun Prabu Bakah ana nggih Kacakra Gus Dara kula Werkudara. Wah, yen ngono aku dherekno. Ya
Oh, gandeng sampun paripurna. Lelampan menika Pandhawa bangun bale pura kencana. Iya, nggih. Yen ngono enggal kowe tutup kori tandha wis paripurna lelakon sing tak sandhang nggih nanging saderengipun kula tutup kori kula badhe ngaturaken bedhaya Srimpi Gusti Ndara kula Werkudara. Iya.